Dados mangke niku nek sampun dados obore jagat mangke. Nggih. Pancasila kalih wewarah pitu niku berarti mangke lak mboten wonten tiyang sing ngawur, Mbah. Oh, mboten wonten. Soale mpun upami sing lanang ngoten niku kados sing lanang niku Persatuan Indonesia. Dipun jawab kali sing wedok. Melu cawe-cawe cancut tali wondo anjogo adeke nungso lan bangsane. Artosipun warga Saptodharma sedaya nggone kewajiban ingkang tumuju dumateng tata pertem saha kemajengan mewah karahajane nungso lan bangsanipun boten kenging selak utawi anggadhahi tekad sumrambah punapa dening masa bodho kedah tumut ambantu tenaga bondo saha pikiran sak mestinipun menurut kegiatanipun piyambak gotong royong menika bekerja sama bersatu Mbak nggih. Nggih. Lah niku Mbah ngendikane jenengan kalau begini niku Mbah. Nggih. Nek mangke niku nek sampun bersatune Pancasila kalih wewarah pitu mangke medal ratu bagi. Oh ratu nggih. Ratu terusake nggih. Pancasila nggih. Nggih. Pancasila kan nomor sekawan niku kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam pemusyawaratan dan perwakilan. Nggih kan? Nah niku ten Wawara Saptodharma sampun wonten. Nggih. Terus pertanyaan penjawaban. Jadi dijawab sarana kanthi jujur lan suci ning ati kudu setya nindakake angger-angger ing negarane. Manungsa gesang ing alam donya punika dados warganipun salah satunggaling negari. Sedaya angger-angger negari tentu anggadhahi gegayuhan ingkang sae tumrap negari punika. Pramila warga Saptodharma kedah taat undang-undang wonten ing negari Indonesia. Mboten asal unjuk rasa, mboten tok unjuk rasa. Gitu. Berarti mangke lak mboten wonten unjuk rasa malih. Oh, mboten wonten. Kapan pun kawin mboten wonten. Lha niku kan critane ngoten niku, mlane mboten saged. Sak niku unjuk rasa nggih swasta mawon ora wong sing dagang sing nggone dadi dewan mawon mboten setuju ngajak mahasiswa. Kan ngaten. Saniki kan asik karepe dhewe. Nggih kan ngaten. Lah mangke pun dawuh kan niku. Berarti unjuk rasa pun mboten wonten. Mboten wonten petertib. Nggih. Wong Persatuan Indonesia malah gotong royong. Nek ana sing kekurangan nek iso ngeweki bondo diwaki bondo. Nek ora iso bondo tenaga, ora iso tenaga pikiran. Persatuan bangsa niki. Berarti mangke niku sadar sedanten Mbak tiyang sak Nusantara niki. Sedaya umat manusia menika sadar. Tapi gene nek Pancasila niku pun kawin niku mboten enten agama. Agama mboten wonten agama mulai ten negarane dhewe-dhewe. Terus sing negara sing saking Arab nggih mantuk teng Arab mriku, sing Amerika nggih Amerika mriku, saking nggone Hindu nggih mantuk wonten ing negara Hindu mriku. Niku mboten usah diperangi, mboten usah. Oh, mantuk kabeh. Mantuk secara sadar ngeten nggih. Niku lho. Nah saniki upami sampean perangi mboten saged pami Islam. Oh, kok kudu balik ora iso metenteng. Nggih ta saged Mbah. Pun ngakar ya saniki. Nggih. Pun ngoyot. Nggih. Pun ngoyot. Tetep wangsul wonten ing negari. Oh, pun niku Mbah nggih. Berarti mangke niku wonten titip mongsone Bali nggih. Nggih, ngentosi
Wawara pitu ingkang nomor 7 niku. Sedaya niku ingkang dipun damel nggone patokan ajaran Sabtu Kliwon. Oh berarti nek agama sampun wangsul ten kene negarane piyambak-piyambak mangke niku sing didamel patokan tiyang sanusantara niku nggih niki nggih. Pancasila Wawara pitu lan mono wonten KTP ini kados kula niku. Kepercayaan terhadap Tuhan kados dening jaman ngene Jawa Dwipa. Negara Jawa Dwipa. Negara Jawa Dwipa niku nggih nggone mboten agama. Terus ngantos dugi Kediri ngantos dugi Mojopahit niku dereng enten agama. Namung kepercayaan terhadap Tuhan. Nggih sampun percaya nek Tuhan niku setunggal Mbak nggih. Nggih setunggal. Kawit rumiyin nggih. Nggih, mila ajaran Sabta Dharma kan langsung sujud kalih nggone Tuhan Yang Maha Esa Allah. Mboten ngangge pelantaran. Niku. Mulane kepercayaan sedaya niku kadang-kadang ngangge pelantaran niku kan mula badhe nglebetake ngene permulir isian A kali B niku tasih abot. Nggih. Mergi Wahyu sujud tanggal pira sing nampa sapa niku kan dereng ketok kadang-kadang. Nggih, kalih njuk, Mbah. Nggih. Niku. Lah langsung niku, Mbah. Sing medale Jayabaya Muda niku, Mbah. Nggih. Niku panuntun Sri Gutama nampi nggih wahyu penutup. Dadi pun boten wonten wahyu medhun malih-malih taun 57 niku namung wahyu penutup niku. Terus artine pun rohani rokati panutuping pedalangan kang sejati yaiku pedalangan kang linuwih ya mijiling satriya kang agung kang tan ana maneh liyane kajaba satriya utama kang bisa mbingkas karya madhangake jagate manungsa ora liya maneh kajaba Sri Jayabaya Muda lajeng satriya tanah Jawa mula kaki waspadakna kang sayekti titinen kahanan kang bakal dumadi kahanan anyakra manggilingan wong cilik dadi ratu iku mau wis kabuka karsane Yang Maha Kuwasa dulunen ing angganira mawa rasa kang sejati dunungna mayang ira tirtamaya gumjar glis wis tumuke janji mula sira den kupuh waspadakna den aglis ngaten tembenjang niku mbok menawi ratune niku napa saking Mojopahit napa saking Kediri kanton gone ingkang mongko aus ya Mbak sing wong cilik dadi ratu niku Mbak nggih nggih wong cilik dadi ratu tapi kabuka kersane Yang Maha Kuwasa ngoten. Tapi kinten-kinten niku nggih Kediri Mbak nggih. Nggih menawi niku Sri Jayabaya Muda niku wau. Nggih disebut Sri Jayabaya Muda. Kan ratune biyen kan Jayabaya. Nggih. Berarti mangke niku medal Sri Jayabaya Muda Mbak nggih. Nggih, medal Sri Jayabaya Muda. Lajeng tanah Pulo Jawa. Ngoten. Dados ratu. Nggih. Dados Ratu Adil. Oh, Ratu Adil. Nggih ta? Nah nggih, Mbah. Nggih Ratu Adil niku kan pun Pancasila pun dawuh dadi kan adil. Dadi musyawarah kan pun musyawarah kali garwane dhewe ora musyawarah kare rakyat doya gumbrek ngene kali rakyat doya. Sak kampung dadang mboten nggone sarujuk pikirane kan mboten sami. Nggih. Ngoten. Medale Jayabaya Muda mangke niku nggih bertepatan dengan kawine Pewarap itu kalih Pancasila niku. Nggih, menawi ngaten. Nah nggih. Soalé kan nutosi nggih niku napa? Pewarap itu ingkang nomor 7 niku napa? Dados ingkang patokan niku. Nggih. Tansah waging dados jongko. Telepon niku lebet jongko Pewarap. Pitu ingkang nomor 7. Dadi nek pun dipun jongko kalih ingkang mongko mergo
Allah menika mawisa jagat sak isine klebu umat manungsa dadi nggone ingkang boten seneng dirusak. Ingkang kiyambake seneng dipun dadosi. Niku nggone Gusti Allah. Nggih. Artine wis boten seneng nggih dirusak. Pemboten seneng pomo kok nggone bumi iki ora seneng kempal bumi. Oh, nggih. Tsunami sebagainya. Mun boten seneng ya. Warah pitu. Nggih. Berarti sedaya niki tansah wadingsir Mbah nggih. Nggih wadingsir. Boten kok menetap. Boten menetap. Nggih. Mila warga Sato Dharma kan kula kengken atos-atos anggenipun urip wonten ing bebrayan ageng menika. Nggih. Menika yen wonten napa-napa yen nyuwun dumateng ngarsane Yang Maha Kuwasa mesti ora usah dukun-dukun sing dijaluki. Lah lha apa dukun? Mun dukun yo nggone wong. Nggih ta? Sing sae pripun Mbah niku? Nah. Sing sae pripun kersane mboten usah wong tampang teng golek dukun Mbah. Nggih niku wani urip kanthi kapitayan saka kekuatane dhewe dadi ora usah njagakno weweke liyan. Dadi apa anane dadi upama kok anake lara ya diusahani dhewe. Nggih. Tapi kan biasane kan mboten percaya Mbah kalih awake dhewe. Tapi nek Sato Dharma percaya. Nggih. Mergi sampun gadah wewarah pitu saking ingkang Maha Kuwasa. Nggih, sampun gadah Dadi keyakinan mboten- sing kuat ngoten nggih. Nggih. Mergi sing marasake niku mboten dukun. Nggih ta? Nggih to Mbah. Nggih, mulangane nggone ning sakit niku kan ditambah nggone doanipun Yang Maksudi nyuwun dumateng Yang Maha Kuwasa. Sakit pun sea mugi-mugi pinaringan waras. Itu pun kebut waras.